entek turun mas nggih nyuwun pangapunten katur kagem keluarga agung saking Bapak Darmo Sutrisno namung waget semanten lan mekaten anggen kawula sakadan saking paguyuban seni Jaran Kipang Putra Manunggal hangemban dawuh timbalan panjenengan saking awal ngantos dumugi paripurna saestu mestinipun anggen kawula nderek gladen maring atur panglipur kathah kalepatan saestu kawula nyuwun lumebringsih samudra guna pangarsami kata-kata nih matur suwun kepercayaan panjenengan kawula sarencang salam kahayu dherekaken Sugeng Kondur jaya jaya tiningrat mugi-mugi saged pinanggiran malih wonten ing sanes wekdal pindah malih sedaya kalepatan nyuwun ngapunten akhir kata kami keluarga besar saking Putra Manunggal ugi Panda Audio mohon undur diri.